100.000 rene ya. Ya ampun, aku yang melek to ya. Oke sih, mawar kuning saged? Saged. Mriki kula ruman ya karo wong-wong nggih. Matur nuwun Pak Darang. Mas Gareng, Gareng. mawar kuning saged? Mboten. Nggih pun, nggih. Mang Brongos mriku. Masalah, terayo nasib kelek sobek yang ini kira masalah. Yang penting kula tesih hoping kali bawa sekuwung ya. Mawar kuning, mawar adalah bunga yang indah merekah, kuning adalah emas. Semoga bersih desa Kedung Banteng tahun 2026 menjadi indah merekah menuju zaman keemasan. Terus. Zaman yang paling indah iki. Nuwun, matur nuwun. Kaya ngono kuwi lho Mas Gareng, indah seni budaya iki kaya ngono kuwi. Kula ditresnani dulur wonten ing Laladan Kedung Banteng. Nggih. Wong kuna diarani keserasian di antara kita dan kita. Leres. Kula bersih desa iki dienekne sedaya masyarakat Kedung Banteng mangke kawilujengan kebagaswarasan, slamet donya, slamet akhirat, kabeh usahane iso lancar. Ora ana bebendu, ora ana mala sing tumiba marang sapa wae. Leres. Mila bersih desa menika kejawi atur hormat
dumateng para leluhur ingkang jabat wonten ing Dung Banteng. Dan yang terpenting adalah wujud syukur kepada Gusti ingkang nyipta jagat. Yang ketiga nenggih melestarikan budaya dan ajang silaturahim. Menawi bersih desa ngeten iki mbuh agamane apa, mbuh golongane apa, mbuh biyen nyoblos apa, ning yen wis kumpul dadi sak lapangan anane mung seneng ndonga bareng untuk kesejahteraan warga masyarakat Dung Banteng. Leres Mas, apa lu pedahi wong ki lek arep guntuk-guntukan. Nggih. Apa pedahi wong-wong arep plero-plerokan ora cukup sangka niku. Nggih. Kula kok persatuan dan kesatuan itu harus tetap dibangun Leres. supaya desa itu menjadi maju dan selalu menjadi idaman di Kabupaten Ponorogo. Amin. Nggih. Menika kathah sanget nawala ingkang tumibeng kangkon Mas Gareng. Nggih, Pak Cahyo. Saka katresnanipun sedaya para warga. Dari PJ Kepala Desa Dung Banteng Bapak Soni Saifullah SE ngersakake lagu Pepeling kalian gala-gala. Dari BPD Desa Kedung Banteng ngersakake lelagon Ninggal Katresnan. Dari perangkat Desa Kedung Banteng request lagu Gadis Manis Kalimantan. Niku prawan Kalimantan. Iya. Kali negara angin apa ya? Niki negara angin. Oh, negara angin. Jadi duka niku kula dhewe nggih boten mesti. Gini Durna ngatas ngarupa. Nyuwun lagu kagem sedaya nggih. Saping Gunung Mbak Elisa, warga Kedung Banteng nggih. Terus saking Bumdes warga makmur Desa Kedung Banteng ngersakaken podang kuning kalian sesi Demang. Dari Bapak BPD Kedung Banteng kepada YTH Bapak Dalang kami mohon gending Kidung Wahyu Kolosibo kalian Kapilut dipun aturaken dumateng sedaya lembaga desa lan warga masyarakat Kedung Banteng. Semoga ayem tentrem dan guyub rukun. Amin. Terima kasih BPD Kedung Banteng. Nggih, menika mboten salah niku adikipun Pak Karyono. Oh nggih ta? Nggih. Oh nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur dumateng Mas Dalang Cahyo Kuntabi menawi kepareng kula badhe nyuwun lagon Gubuk Asmara. Nggih, kula aturaken dumateng perangkat Desa Dung Banteng saha panitia bersih desa. Mugi tansah dipun sengkuyung warga masyarakat anggenipun nglestarekaken budaya tradisi. Wassalam saking kula Pak Wah sapa iki? Sapa asale iki? Dukuh Wahyudi. Pak Wahyudi Nggih, Dukuh. Wahyudi Dukuh. Niku Mbah Guru, niku Mbah Guru, Mbah Dukuh. Dari panitia bersih desa minta lagu Katresnan Sejati. Dari Primanet Wifi dan kawan ngopi lagu Kusmaning Ati. Oh, dan pamundutan dulur mriki niki jan luar biasa. Nggih. Mulai songkok klasik, dangdut, keroncong dan lain-lain. Nggih. Lho niki nggih setunggal bapak setunggal dipinakani ngoten nggih. Nggih. Mas Cahyo. Pamundhut saking Bapak PJ Kepala Desa rumiyin ngersakaken Pepeling. Nggih, dipun pinangkani. Jenengan yang gawani? Kok kula lek ten bawa mboten matur, Mas. Lah napa? Wong kula niku lek gaene kali bawa amin lho. Gaene kula teng mriku lek bawa niku mboten pas niku. Kok mboten pas sebabe? Alah niku lek teng ngene pepeling to. Nggih. Ngelingne dembo menungso supaya ngilangne barang sing ala mlebu barang sing apik. Oh, Pak. Aku dhewe awakku wong apik kok ngomongi wong liya ora wani. Wah iya. Ya. Yo coba diwiti saking anu mawon Mbak Lia, yo digeser niku dandang bulanipun nggih. Dandang kula rukun Islam mangke kalah